Bocah cilik, lincah. Kecentet. Loh, ora, carane lombokno sampean ki cabe rawit, Nduk. Cilik ning modesi. Dikeletak pisan ubi ngoreng. Sing wani ngletak enjele gek sapa? Lah ya Lho. sapa? Ayo, Cak. Mas volume kendangan jenengan tambahin. Iya. Penake lek ora oleh jambono terus piye, Nduk? Ini. Heeh. Jadi Titik-titik ngajak padu. niki volume kendang Lho. ditambahi mboten kenging to, Mas. Oh, jaipongane ngono to. Aku Wah. sedorungan no, Mas. Monggo Pak Slamet. Niki Mas Anggi jenengan untir. Piye, Mas? Kleru ya. Wes. Jaipongane jenengan untir. Dek iki murah senyum kok ket Mang. Pringas, pringis. Aku yo mek nyawang ini. Bocah kok esumeh men alah mentelo tak tuwabok. Jenengan tabok, Mas. Ya, bablasna Cahayu. Apa?